Rama ngupai petunjuk kelawan nepi. Sing masih di dalam usia pendidikan, belajar sing rajin, ya, menuntut ilmu sing wekel, ngiras benjang nok Devi mampu, ya. Urip ning jagat reformasi, urip ning zaman globalisasi, nok Devi ngiras bijak meniti sawijining karir, mengukir sawijining prestasi, ngiras benjang mampu anggawa masyarakat megu ing sekitare marang gapura ning Kraharjan, ya. Rama, ya. Devi perhatiakan Rama minggu-minggu kin kiraine lagi cerah bae Rama. Kesawang ning Devi? Raine lagi kaya tone bunga bae. Aja-aja Rama kaya sudah demenan maning ya. Wis aja mengkonon Rama wis dua masa kok. Emboga, Mama Queen. Weru beli bapaknya kita Raine. Lagi seneng bae katone. Ulah lagi bunga. Kita mah curiga bae yakin. Iya ya nok ya. Curiga pelang dia udah bianyar maning. Dia demenan anyar maning. Pelang dia demenan maning ya nok ya. Nok Devi. Dalam. Rama ing saat-saat sekian bisanya menunjukkan wajah kang cerah. Seolah-olah selalu bangga dan bahagia. Iki dudu mrono parane. Dudu Rama duwe bakal duwe sesandingan, bakal duwe demenan. Cukup kehidupan yang Rama terhibur kawan Nok Devi sing dadi anak, sing dadi keturunan. Anangin dibalik kebanggaan pribadi ini Rama diageng megu iwal tan lian. Rama lagi mengharapkan, lagi menantikan sewijining dayo, sewijining sema atau tamu. Oh, dari Rama Raine Cerabe aku lagi menantikan tamu. Ya. Tamu apa sih Rama? Oh, iki suatu kejutan bagi Nok Devi ya. Angger we sampean makai wong nom kejutan-kejutan. Seperuana, saiki Rama bakal gelar wajah lawan Nok Devi sing dadi anak. Bahwa Rama telung wulan kang wis kapungkur pernah amprok kelawan Gusti Sunan Kalijaga. Gusti Sunan Kalijaga. Ngrungu sira asma Gusti Sunan Kalijaga. Tembe ngrungu pulang. Oh, bahkan Gusti Sunan Kalijaga salah sawijining mubalek kondang. Tutupeng wali kang anak ning bumi Cirebon. Sing ana ning bumi Cirebon. Ya. Sanalika Rama pernah janji yen Rama bakal manjing Islam. Manjing. Mulane Rama tiap sore gegendengan belajar uluk salam, iya. Belajar maca syahadat, belajar kaca kocok ning waktu kentong. Ram, jelas maning bakal manjing Islam. Manjing Islam, Rama. Eh, Rama, sampean wajah gelem manjing agama mengkononku. Lo, apa sih Nok Devi? Jareka, kita ku wong kesayang kesayangan. Aja nuruti agama wong sejen Rama. Agama neng nenek moyang. Ya iya. Lah bosen dadi wong sayang merarat bae nok. Sengsara bae. Ing paribasa luru esuk kanggo sore, luru sore kanggo esuk. Apa Nok Devi beli pangan kaya batur? Hah? Numpake motor. Iya nunema. Pakaiane gemerlapan. Iya. Hah? Mangane karo sate. Ki bakal Rama benjang manjing ning ajaran Islam jare Gusti Sunan Kalijaga bakal dibayi hadiah pirang-pirang. Hadiah apa kuno? Terutama Rama bakal dihitan. Hitan ke jabur apa? Hadiah gedean. Rahasiane Gusti Sunan Kalijaga. Iya, keloro. Loro, Rama bakal dibayi panggangan ayam sing gede. Nah. Telu tumpeng polenge warna pitu. Tumpang poleng. Jaburane wah sakakeng juada pasar. Apa maning Rama, apa maning? Sing terutama duit bakal dipe duit. Rakyat megu lawan benjang iya gak megu dihitan bakal sawer ngupai duit kabe. Apakah beli bangga, apakah beli seneng, iki merupakan perubahan nasib iya gak megu. Wis gelembe Rama gelembe. Gusti senok seneng beli lawan Rama dihitan. Ya seneng. Apa maning Rama? Kone bakal dipai hadiah hitan, dipai hadiah segala-galamu. Sampai anak wajib dikelingan ning kolong. Mangkat ning pasar adak-adak. Iya. Mancing ning emas. Tuku gelang kekalung. Tuku gelang, ya? Tuku kalung. Terus.
terus tuh kok mani. Bila perlu untuk dirajek. Lamun nok Devi disandangi, dihias, wah, dadi kembang desa ning tatar mengku. Ngomong-ngomong, Priwen. Rama kamu ke selatan ikat-ikat. Rama katutan si anak bokong iki. Juga tiket nang apa sih? Kenang anu kah? Makanan kasih orang ngekok mengkonon kah? Ya cobalah sebutan maning sekali-kali Rama ditembangin ning anak lah. Ngekok-ngekok apa nih suara apa kalau maning? Anak beli lagu saundake mau nok? Lagu nek? Ya. Yang bu. Ah, ada isini isin. Kari koro pacare, kari koro demenane. Waduh, sairnya kotak merdu. Bakal koro bapane isin ngomongnya. Kauin Rama anak titipan. Sing siapa? Kau ya. Sing demenan ya. Demenan kita durung de demenan. Oh durung duwe. Aja gerek. Masih sup jaga teh. Sing siapa nok? Kian permintaan lagu datangnya dari kawasan Kuwait. Aduh temen Kuwait. Kanggo mimine Lia senggol khusus kanggo Sindi Hajat. Karo mimine Jihad jaluk lagune Semanis Madu. Ayo kanggo ngormati mama terumah sekeluarga. Mimin Jihad sing duwe ke terbalike kanggo Kang Nano sareng Mimin Elias sing ana ning Kuwait mama kon rumah Mimin kon rumah kanggo Mas Yanto Mas Sila multimedia Sati kanggo Mimi Wanto bos Taiwan yang punya Taiwan Mimi Wanto kanggo Mimi Wanto Mimi Wanto kanggo Mimi Wanto sisi Taiwan Mimi Wanto sisi Taiwan untuk propetis ninge pinggir
saya bilkawis saya kenen utang segudang hilang sih Nok.